Triwewo uwo dini serakaken wontene togok ngamuk Prabu Baladewa sing turun tangan mangga disaksani perang sing terakhir iki. Maju kabeh yo. Prabu Baladewa, ayo maju. Tokok wani nantang perang lawan aku sahabat tiga sepati sami bubar ketawuran tunjang patung jangan tunjangan pacar wani budati mineka debo sayuran dewe langan bapak-bapak minangkane ketua panitia mamai Inet mamai Ela mamai Rizki mamai Pirdaus mimie Pirdengango sarang papai Putri Mawar sengkarang sinom dewe papa selipa panuraja yang aja nadi selawase mama ko raja yang sampun ngelam
dinepas agungan yang Prabu Baladewa. Gamaneng galak ambue pusaka waulang kawong tegwalot tegurubu alot pedot atos sodos kuasa kena sakti mati malang ilang mujur ajur sebab jarekan dan ikinya sepuh dalang sengen gamenenggala iki sing digawe dudu besi dudu baja kang digawe siunge naga upas mulane gamenenggala ora kena dimepetik de ngandung bisa wong terong becik ketitik wong sarasi pasti selidu mamaku pegagen aja lo siasate togok pura-pura mati pedahal kang geletak niki busana nek mawon senajan kelambi didi sembarang kelambi togok busanane arane kantong bulken semar busanane arane kantong bulken paringan sing Prabu setak nalika parman jadi senajan wujud yang pakaian yen lolos ditinggal katon kaya jelma wujud yang togok sang yang pejamaya togok medal kong bener pasti kata ujare togok cang arep digawe apa isin-isin nekat pengen mohon diri mari ngawula sang yang tejamaya blas ngawang-awang togok durung sepira sudah togok raja pangan tanduran para raja para pemimpin kabeh ngaji ning rayi Prabu Duryodana sira kelas sing panah kawan aja maning ning uripe ning mati nek lambene bliki les-les tonggo malam mulur mati jembereng ngapunten Raka Prabu Mandura iya priwe ya karena matine togok kenang sampean aja dikira sampean iki menang aja togok masih ana sedulur-sedulur wong terong becik titik wong bener pasti kedenger aduh mamaku santi mamaku krimone jare bebasak lepas gong beli nyusul wong omong togok masih duwe dulur kakang Semar kadange eyang Betara guru sedulure lamun krungu ning kakang Semar togok mati kenang sampean apakah nanggung resikone sampean betul bener emang ngomongku mau sudah kukara togok turun tak patah ini raba pripun raba ngadepi togok si jimene perate priwe lamun krungu ning Semar sepanak togok aku salah mati di sira togok uga eyang Betara guru bangsa terima anyong sedulur ya. tenang ngerti tenang wong Banten doyan minang
aja digawe cilik kati. Togok mati siasat gawe akal. Wis karwan togok mati sekalian mati ne togok dipitnah pisan. Kang Wartika sing Kaliwaru, mamaku waski, mamaku jumbleng, mamaku muntur, mamaku ranjeng, mamaku jangka sampunan. Caranya togok dipitnah. Ibarat wong mowot sampeyan ngolati gecekan. Carane yuk mengamarta. Meng pendawa sing lindungi kudu keluarga pendawa. Anak kaitan apa pendawa lindungi kula? Togok mati apa dadi dipateni? Togok pengen dadi raja. Togok pengen nurunaken ngger Prabu Duryodana sedang pun negara sedina dia ke siapa? Milike Prabu Pandu Dewanata turunan yang pen Pandu iku Pendawa. Sampeyan bakal oli alem kowe. Oli sanjungan. Karena nyelametaken bumi sedina milike Pendawa sehingga togok di wah ala bener ya sampean gawe akal. Tenang kula sutradara ya tenang. Wong ngater wong peci ketitik. Mama ku raja ya ngajar wong digawe. Bangkene togok dilep ning kardus, dibuang ning semak-semak belukar dibuang. Aduh togok benak temen ya, benak temen ya. Gua yang anak kira kelangane togok. Sejak kakek ngomong aja dikasihani kakek konon. Togok dipateni, togok pengen jadi raja. Namun panjak mepengegong pengen jadi dalang. Kone ngarani Arjuna, Arjuna. Yen makaten mangga sareng kelawan gula pengaparta. Wong telu awas, omonge aja robah. Kudu siji kabeh ngomonge, bahwa togok dipateni, dasare togok pengen dadi raja. Indan aku bakal lulus terama. Serapi-rapi nyimpen bangke. Oh, sampeyan ngomong ngene bae. Nurutan inggula nurutan. Sutradara enggak ya kula makari ngragemi tapi awas jadi kau ungkap mati dia togok togok jaluk gaji togok pengen mari kenyataannya dipitnya mengkonon karena selamat takkan aku karena kakang Semarang urung wis ngocok aku ayo mangkat budalan si gene ya kak mobil khusus saking mamaku pegagan sing duwe kumis jebung kancing kelambi lagu sing mama kuwu krimun kangge ngormati para kuwu-kuwu sekecamatan Losarang uga kanggo mama kuwu manten kabeh bae kidung bumi segandung sing mamae Inet mamae Ela sing iringi mamae Zikri njaluk pisahan jaganak iya lenak wong pisan sing mamaku jumbleng tetep demen nah enak tetep demen mawet sing aku Anom Udin mamaku mundur tetep demen malih iya ning anan sing Ki Warma wong Cilogok iya ning wong Cilogok njaluk sajene bubur abang bubur putih apa saja ini tung bubuk ya iya bisa kena nek nih ayo nih enak apa ya
mabok keke cubuk mari tekan temune mabok kening cinta apa tambane kula kelingan bareng kancing ening trampi mancing metu ing piring ngedani kekasih mamaku pegagan setengah sinting kula bi elingene wis lawas kemenan karo sampeyan sing dadi ngeneste ngawine wong niyangan senajan kakang wis tuwe rapi yen sampeyan melas sing sering nemoni urip sebatang kara ditambah ketinggal cinta bayangane kaya ni mata baik seklebete kekaton baik duka najan langka ridho sing wong tua tapi kula tetep arep maksa wong loro wis janji bakal dadi siji najan kawin ki pirang-pirang sing ganteng ora kurang tapi kula ning sampean nahan rindu kliketan ning batin kula janji yen besok dadi siji arep teksarati bubur abang bubur putih Dumini, Dumama, pulang jaluk ampura hidung bumi segandung cerita rakyat dermayu anggo anak putu awas aja keliru ada pendopo muncul langkah sing wenungu sejarah dibuka prahara jadi legenda Raden Wiralodra satria gagah perkasa membela negara sampai wujudnya dirubah dadi Sri Kandi pilih tanding kang sejati Raden Wiralodra rela dadi cipta wakti wong Bali ning asale kebomu ning ulati kandange wong urip kudu ngati-ati lan teliti sebab ning Indramayu masih ana wong tua sing sejati Dermayu iku asale Indramayu minangka aran petani aja gawe kesel aja gawe mengkel nambe bisa usaha arep
Tetap baik demen perasaan keganggu yang sedih nabli ketemu kelingan kenang kumise kebayangin gantengi mengkene temen rasane demen wisana rapine kelingan kenang sopane sampeyan wis tuwi rapi tapi kepriben kang kula ora bisa kenali kang sing percaya kula ning sampeyan cinta sewulan sepisan kang tulung kula ati kanan najan ora dikawin tapi ikatan batin ulang rasa prihatin kelingan janji kang bapak tua aja eling bapak tua kualik kunurang sing eling bapak tua wali karep beli kuasa gak wong ning arep menang kewong ge. Mikiri apa? Blenaki apa? Ya sing dipikiri mareng masalah ekonomi. Sing mangan mene pirang-pirange, sing menggawe peyang semar dhewek. Dudu ekonomi. Mikiri sirah gitu, Dis. Dipikiri apa nih? Dipikiri ndase saya tua saya medit saya cilik ya Ris. Kayak cemara. Cungure kayak keraca. Sirah dibawa uripe kene Ris. Apa sih? Soale irit ngetokna ambek kene Ris. Mulane bakal wong cungure tengsek kedawa umur ya. Bakal umur banyak lah kepengsek lah kebangir goblok. Serok ngomong bapak tua bukan anak kah salah perlu dipanggilo ya kari manggilo baik upama berat kesalahannya belum bisa dimaklumi upama dipantungi yang sekali tung baik hari sebenarnya bapak tua iki usia wis lanjut ya bakal wong usia lanjut kupikun lamun ning kruhun mah manjinge kebuyutan. Ka kebuyutan ka. Bakal beli disugu kan nyambet. Bapak tua gak pada, bakal kudu ngomong tekaning tukang kayu nyelang sugu, disugu rayine kok gak ngomong. Astagfirullahalazim.
gua yang berbet-berbetnya tuh ayah bakal lara mah kok gak ngomong beli senang aja pada geger bayan ibu wis buntel-buntel larapan balik mangas sebutan negar waku sigaran yang jiwa temtune wong lanang lelamunan wis beli ngadepaken jodoh karo ibu pokat wong rumah tangga ku kaya wong mangan lawu tempe baya bosen lawu tahu baya bosen pengen ganti lawe Bandung Presto bako Bandung Presto kan megar banget cerak senengane aduh bagja temen jiano kok sering mengonan ke banget cerak Ampura Umi senajan Abi Semar Umi karo Abi lamune mau wong Arab ya dul ayah kira anak kemajuan coba gamelane marak menggunung jati dingin ari tukar padus lumrah kembangane wong rumah tangga ku tukar jere bak atas tukar deder asih aku ngundak-undaki pengantin anyar iya Lap sakian yang lapo mama kau raja yang sereng mimi kue kedik sereng bapak-bapak minangkane ketua panitia bapak carwan ibu dati bos sayuran dewe sereng kang waruti kasing kani waru ajali selawasi ning sapa sunitip diri bapak carwan ibu dati ning sapa sunyang setengah kenraga hati jerit jaluk tulung nanging wis ora ana kang nulungi pisan kala ketemu ning dalan tak sapa kala mengos buang rai mama kurajaya mimikku raja yang minangkani sing duwe hajat dewek sereng kang wartika sing kaliwaro bapak baban ketua panitia mama inet mama ela mama rizki sarang wong marau kaya kedik mimi ajit mama jinur mama nuraan nom
kuncung putih gede. Papai putri mawar, minangkane sing karang sinom. Siapa tong? Papai siapa? Papai putri. Mawar dewek singkarang sinem sereng mame pirdaus mime pirdaus bapak serdi bapak lurah aja yang dewek gimana wong meduran sing dijaluk sampun tega selawase Bapak Carwian, Bapak Carwian, Ibu Dati, jangan untuk ya Bu, Ibu Dati, Bapak Carwian, ngaturake matur kesuwun pesayuran dewe, sing di jaluk kajalan ngingingingi, ngejalali selawase. Wangang dong Bapak Carwian ketengger pai mangsurungan minangkane bos sayuran dewek Ibu Dati Bapak Baban ketua panitia jenari mamai Inet mamai Ela mamai Rizki sareng Kang Martika wong kali waru Bapak Seli Bapak Lurah Jaya Mama Pirdaus Mimi Pirdaus yang gede Papai Putri Mawar Singkarang Sinom Sampunane Mama Kurajaya Mas Lawasi Sing domongaken Wong wadon niki sebutane garwa sigar ning jiwaku bener. Yen wong lanang lelamunan tuduhane mung tegang tuduhan salah. Mangan maning ya Gun. Cemburu karena cinta. Bisane didasari cinta anak lafadze witeng tresno jalaran soko kulino. Tapi aja gampang getas taline umi sabarilen sabatoya aja lok pegat balen bokat ngentokaken pekaya ya mono soten sisuki pekaya
duwe salah patang bau pegatan tentu rong bau ewang. Duwe mobil loro pegatan tentu si jewang baka sembok karo bapak pegatan paling bagi waris anak parwan. Aduh ceblok kari ngomong ya blok. Nasib kabrantem ampura gini semak jadi wong desa mah semak walak undang semak umi undang bapak abi delang deleng dul padane pancok undang rabine ku mamah rabine undang lakine papa nyaklak bokor minyang mah mama karsi papa arep mangkat manjak mah aduh nyaklak ini dul nyaklak maning wena kaya wong suki dunya bae pantas jadi PNS pantas ngundang mamah bapak jertulis pantas tega kayak pengegung ngundang rabine ku mamah mama pelok rabine papa jambu mede depas lanang ngawar wadonya lanangnya pence dari lunga wadonya simpur bakal lunga ayo bakal iring-iringan kayak janggitan ngiring akan rabinya aduh sikil lo ngane gaduh sikil najan dilali-lalikan ora bisa lali delipur dikelipur mama kau raja yang sindi ajanya bapak lura raja yang bapak eseli mama epirdaus mime epirdaus papa putri mawar singkarang sinom bapak paban minakane ketua panitia jalan nikang wartika singkali warung bapak carwian ibu dati pos sayuran kadang-kadang dualak ngomong anak bener ya mak wong wis tua-tua pada pegat pisah aduh ora pantes gitu mak tukaran buntel-buntel ya ibu ega nangor lagi nuduh bapak nira serong karo wong sed mung tek takoni laka dehe laka watu korban perasaan mah duwe berarti ibu wis ding beli dianggap garwa ya aja salah betuga sebab anane wong wadon wong lanang iku mak pada duwe ni ciri dewek-dewek bakat ciri ne wong wadon rong perkara siji wong wadon bakat rambute pucuke sigar apa kono gong belok ramas gitu meneng tanda galur iki meneng iya meneng sira tandane wong wadon mangro karep apa mangro karep ari mangro karep iki ora nrimo dipekayakake ning laki ya ning anan contohe kuat tuku TV ya bagi lagi di deleng barang bari ngomong rabine iya ngomong kini kang TV ki oli tukune kula lah iya iya ning anan on plek ki kuat kredit motor bagi lagi bocangan bareng gua bari ngomong kin kikang motor tinggal wul lagi sinya tori ki kula ya ning anan oleh iya arane wong wadon mangro karep si jine maning wong wadon bakal lunga limbe ane tangane nglewati bokong priwe kono lagi meteng kene kok menengak menengak tandane wadon barenggong apa barenggong weru bareng darani gong meng pasar paduane wong nyapa wong lanang ngecek kemuyu bali kok kacot bang dan beli perangkat perangkat getreng kon marane ga getreng hari wong lanang ciri nek rong perkara mana rong maning ningana yen wong lanang turu untune kreket kreket tandane wong lanang dosa priwe sih gong wong dosa kok gong
pocong tebruk rabine dume kurang buket belasih disawataken mangan sambel kurang leko diraupaken ya wong dosa iku jek ya iya wong dosa ndaga sijine maning yen wong lanang turu tangane blucul-lucul gecek barange dhewe Bagong. Ki tandane wong lanang eman ning pekaya. Ya dalem gecek wae. Ya ning ana nari apa-apa kok. Alus nang. Apa bak kebeli eman ning pekaya aja maning barang sing diseleaken. Sing nempel karo awak dhewe turu beli ucul-ucul. Dodo gong saking kegeden. Alah wis dah. Kegeden. Ya. Tangan siji beli kamut ya nang. Ya. Tangan loro masih mangan. Nemen-nemen. Ana gaya Bangkok rabine. Kudune gaya ditutup karo topi atau karo cocom. Ya wis nang urusan asiraya nang papa nira bokat wis beli sadar. Aduh. Lolo gemuyune dipekem. Ah, pengen gemuyu kono. Pengen gemuyu ditutupi. Mulane kepep-pep-pep. Kayak penggambang bak gemuyu ku ditutupi. Iya, saking ngapane kono, Gong? Kadang-kadang Bagong ngari ngomong ana bener. Iya, ngana bocak wong ku. Kunggu galur apa carang ngono Bagong? Ah ya dari ni galur-galur, Pak. Dari carang ya carang. Iya Kang Semar kenging nap. Ngali sirane sudirake. Ngali sudirake nek. Watok mengen gua anger bae bak ketukar buntel-buntel. Aja jelok buntel-buntel isin sing dibuntel iku apa kader tapi siji klambi siji sing awit pengantin anyar iya ya Pak ya syaratnya wong rumah tangga dudu harta benda suka kelawan tri sukane sampean kang dadi wong lanang trimane kula kang dadi wong wadon kaya-kaya seribu satu cah ngolati wong wadon sing sabare kaya semah ilang kak ya benar benar dong limpodoni ya benar sudirake ya kak hai kien bapak wis sadar wis eling jari mamaku rajayang mamaku wuduan rumah jambu alas diputer lagu ya sing papai putri kemawah putri-putri sing duwe kakang sinom ya. Aja pelo-peloan kok budemen wong wis tuwa kedhi pelo-peloan kasmaran lah sing wong marukek ya mamae ajid ajid mimie ajid sing gembleng dhewe wong gembleng mayang ningan kang kanggo palura anom dasta bapak baban panitia wis panjer maning iki cak anggo sudah ke bumi tahun maning alhamdulillah berarti asal bulan sura ya bapak kaji ya yari dagangannya ketuku ya mah ya iya arane kula masih didol ke golongan mongon-mongonan iya oh ning guri ku raine patin dilemak mongon oh kayak dampiang sing ora lek dikosek ayo apa-apa kula kan kaya kono ayo mono ngeproy adine oh keblangsak lagi ya lawas pisan kakang kula pisahan perasaan rindu ora ketahan biasane senggak guyon bebarengan tetembangan lan wangsalan jambu alas kakangan pelem koweni kuwis lawas kakang pengen duweni basa godong cipir godong tembara kula watir gawe nerang
priben ka duh aduh kabare sampai pangling kula nyawange tambah ganteng kang disawange ora bosan kula mandenge rasa ilang rindu lan kesepian yen sampean anane ngiringan lagi demen-demene lagi seneng-senenge ditinggal lunga mendi parane lagi sayang-sayange lagi kangen-kangene ditinggal lunga langka kabare oh apa sun salae tega ninggal lunga ngelangsa si badan sing lagi kasmaran aduh sayang mustikane ngati kan tek puja awan lan bengi aduh sayang mustikane ngati kan tek puja awan lan bengi percaya ni suci asmara ora bakal sun gawe cilaka kakak kula kebangsat lunga-lunga sampai kesandung tungkak kaya wis ora kuat ketangisan kula demen sampean dilawani nanjak gunung mudun curan kula ngoleti dengan di sampean kerasane kula ora sanggup nahan pengen pisan kelakon karo sampean pribasane sampe langit lapis pitu wong demen sampe kapan tertunggu oh barang ditembangi mbak terus jengkel ya pak memang singaran seni kucah sentuhan ati nurani. Iya wak. Kalau gue kasmaran ada lagi kangen kangennya. Sebab mbokeku sinden. Sinden almarhumah. Sinden Eri anaknya yang kudu bisa nembang. Anak warujune. Bakam yang wajah bulu bulu kah. Nang enak wajah senak susah sudah manggil bakal ditangek tangek na moncong dicocok moncong ya. Oh sama si durung ake pikirannya Bagong langka Baskom orang ini Bagong Baskom anak sulungnya bapak usira ah ya karuan pak anak seri gula pak ubah kagebok idul gini bocong kokok kukikir di ngeriang pak ala Bagong, ala Bagong, ala Bagong. Apal nih bojong kokok. Ayo beli apal maning. Setahun pindo nih ngangge tahun gini mah jaga gagal panen jadi nanggapnya gaji anake. Nih kene aja bapane ya apa apa semua. Karo anak berapa?
bapaknya beli lowong, anaknya beli lowong, anak adine mung menengen ing kedung waru adine. Arane Mega Mustika wayang kulit. Ganti-ganti bayaran nek ora masin. Asem urat. Regane ya beli nanjak-nanjak. Alat yang gede sih, Pak. Ada apa, Pak? Ari sebenarnya